Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alladzi an'ama 'alaina wa hadana 'ala dinil Islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu sayyidul insi wal jin. Wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'ahu ila yaumil qiyam amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, bismillahirrahmanirrahim, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu al-ayah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man arata ayyum sa'alahu fi umrihi ayyum sa'alahu fi umrihi aw kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Mukarramun, para ngalim, para bapak kiai, ingkang tansah kula mulyakaken, Bapak Kiai Haji Saifullah, Bapak Kiai Somad, ugi para kiai sanesipun, bapak-bapak pejabat pemerintah desa Tirik, saminipun bapak kepala desa ingkang kita mulyakaken. Sakor kel pengurus-pengurus Ansor Banser Desa Tirik, ugi saking anak cabang Kecamatan Wedhus Kintang ingkang rawuh, pengurus Fatayat Ibnu IPPNU sedaya ingkang rawuh ingkang kula mulyakaken, kanca-kanca Banser Ansor samudayanipun rahimakumullah, khususipun panitia penyelenggara ingkang sampun nimbali kula sonten menika, sedaya kemawon ingkang kula mulyakaken. Sareng-sareng monggo kula diraken ngambali nglahiraken syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Sonten menika kula lan panjenengan sedaya dipun gerakan manahipun diparingi enteng saged dugi rawuh wonten menika majelis. Saperlu sareng-sareng silaturahim halal bihalal ingkang dipun selenggaraken dening Banom Muda NU Desa Tirik. Mugi-mugi silaturahim kita astu tansah dipun lindani dening Allah Subhanahu wa taala. Kados dawuhipun Kanjeng Nabi, sapa wonge diparingi kepingin diparingi jembar rezekine dawa umure, monggo senengo silatur rahim. Loro bojo ora nemu-nemu, kuwi kon akeh silaturahmi. Insyaallah dagang ora payu-payu, akeh silaturahmi insyaallah laris. Allahumma banyak relasi, banyak rezeki. Ora tau metu nang omah mawon rasane donya min sak batok, rasane wong wedok iku min sak tak tirip tok. Sebenarnya donya niki ombo banget, mula kanggo jomblo-jomblo iki sih niku salah ke silaturahmi. Insyaallah apa maning silaturahmi ini niku dadang para ngalim ulama engko dituduhi nek ana nggih napa mboten silaturahmi. Wong sing silaturahmi niku panjang umure. Dawuhipun Kanjeng Nabi ngoten niku,
wong sing gelem sregep silaturahim, mongko Allah bakal ndawake umure. Dawa niku ana kalane nilai jumlahe, ana kalane manfaate. Ana kalane napa? Manfaate. Jumlahe mungkin 35 wis diputus mati. Ning krana silaturahim diulur. Dadi 40, dadi 50. Ning ana sing diparingi umur ajek ora mundak jumlahe ning manfaate. Bakdane sregep silaturahim, semangat berjuang, semangat ibadah, semangat nyambut gawene. Niku barokah, barokahe silaturahim. Para hadirin sedaya ingkang tansah kula mulyaken, wonten ing kesempatan santun menika kula nderek halal bihalal secara pribadi suasana Idul Fitri setelah perjuangan panjang sebulan penuh kita ngempet ngerangkeng ngurung hawa nafsu kula lan panjenengan iso tutup tekan manjing bulan Syawal menika mugi-mugi ketampi dening Allah Subhanahu wa taala. Nafsune tetep kurung. Panganan sing maune halal dadi haram krana siam. Nafsu niku anggar dikurung, dikendaleni, niku akhire suwi-suwi manut. Ning ora tau dikendaleni, suwi-suwi nakal. Kon ibadah mogok. Mula puasa dawuh la'allakum tattaqun, puasa iku ampuh kanggo meningkatkan ketakwaan. Nyatane barang gelem melu puasa digawa traweh kepenak. Keinginan dorongan untuk membaca Al-Qur'an tambah, nggih mboten. Dorongan tadarusé tambah iku nandhakake bilih neker hawa nafsu iku kuncine munggahe ketakwaan. La'allakum tattaqun. Jane dalukane nafsu niku memang terus-menerus nek ora tau dikendhalani ora ana rampunge. Contone gajah macan sing galak niku bisa manut tunduk niku sebab dikendaleni bawa nafsu. Macan sirkus, gajah sirkus bisane tunduk karo pawangi. Kon ngadeg manut, kon nendang bal manut, ditunggangi manut. Iku sebab bakdo mengalami perjuangan berat yaitu dikendaleni bawa nafsu. Dirantai sikile, dilebokake kamar, weruh panganan, diweruhi panganan yang ora oleh mangan. Akhire suwe-suwe dheweke ngamuk. Ning ngamuk niku mboten saged napa-napa krana sikil dikranteng, dilebokake kamar sing kuat. Akhire karo pawane barang kewan iki ngamuke reda sebab ngelih. Sebab ngelak reda, dimingi-mingi panganan. Mingi-mingi panganan nganggo cara, nganggo siasat. Karo ngadeg, maksudnya ling cukup panganan, men karo ngadeg. Akhirnya terbiasa, agar tangan yang ngoten iku ngadeg, senajan wis ora ana panganan. Ning ngoten iku prosesnya dawa, ora mung cukup sedina rong dina. Berbulan-bulan bahkan bertahun, tahun. Akhirnya tunduk tanpa diiming-iming makanan, wis mlaku dhewek tanpa disuruh nganggo tirakat, wis mempeng dhewek. Allahumma amin. Nek dinten menika hari ini kula panjenengan semangat ngoten iki sebab isih di oprak-oprak, ayo kumpul, ayo halal bihalal ngrawat kesemangatan. Supatesna komen aja demenyar. Semangate anggere isih anyar, mulo terus dilatih digawa kumpul silaturahim. Gawa ngaji, gawa lapanan supaya semangat ini. Engko pada akhirnya suatu saat akan terbiasa sehingga tanpa dioprak-oprak wis mang, tanpa disurung-surung wis mang.
Jadi berjuang niku ora kakean disurung, tapi panggilan hati aku kudu berjuang. Para rawuh hadirin sedaya ingkang tansah kula mulyakaken, wonten ing kesempatan menika kula ngajak awak kula lan kanca-kanca Banser Ansor Ibnu IPBNU ningali sejarah NU Islam khususnya sing mlebu nang Indonesia Nusantara niku lak paham aswaja ahli sunnah wal jamaah sing gawa ajaran Islam nang Indonesia pertama niki gawa paham aswaja. Mulai ngantos sak menika paham aswaja menjadi paham sing mudah diterima, paham sing mayo pritas. Lan sampai sekarang masih bertahan kukuh tegak karena terantem para ulama wong-wong NU isih padha bersatu bau membau mempertahankan napa nerusake paham ahli sunnah wal jamaah lewat amaliyah lewat lala lelampahan. Jadi wong NU niku ditakoni NU apa kadang ora ngerti ning lelakone amaliyah aswada ahli sunnah wal jamaah. Kenging napa ngantos sak menika krana isih diuri-uri. Lewat napa? Lewat organisasi jelas niku sing gedhe. Lewat pendidikan. Ono madrasah diniyah, ono ngaji nang musala nang langgar. Niku luar biasa ling membentuk karakter paham aswajah. Lewat sekolahan-sekolahan sing muatane muatan aswajah. Langkung-langkung pengkaderan utawa pemahaman aswajah ingkang dipun ucalaken wonten ing pondok-pondok pesantren. Pokoknya anggar kula penjinan sedaya binten menika tasih saged mirsani nang langgar ana cah ngaji nang madrasah ana cah ngaji ayem nggih mboten ayem lan enake dadi wong NU niku masyaallah kita di dadi wong NU ku nikmate iki lahir batin luar dalam nggih mboten sekali kita dadi wong NU kita dipikirake. Aja meneh wis lahir mulai sekang wetengan wis dipikir rake. Pripun Mbah Kiai kula niki nyaine sengandut dungane napa men mangke lahire lan lancar. Tirakate napa akhire diwarai. Kowe ngger anggar bengi maca dungane Nabi Yunus paling ora ping 70 la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin wau diwaca kelaten akhire lahir niku jebrol urung mapan nang ampen wis digal kula niku kagutan anak kula sing kari lagi sembahyang subuh rampung wiridan urung lembet rukuh sajadah digal nang sajadah niku berkahi para ngalim ulama diparingi donga-donga dereng mitoni nggih mboten masa wonten paham sanes sing ngirakati anak mulai mitoni malah dipoyoki dhewek niku nggih mboten ing dhewek alhamdulillah ana acara ngupati ngapati ditirakati didu ngani mitoni dereng mangke nalika sampun lahir isi kudu nganggo serono pirang-pirang dereng mangke gedene bocah dikawal terus orang ning nalika urip bahkan ngantos dumugi sedo isih ditelung dinani isih dipakung pitung dina metang puluh nyatus mendak siji loro telu nyewu tekan kol ora ana rampunge nikmat napa nikmat seneng
Bila kepingin selamat, kepingin nikmat dunia dan akhiratnya dere aswaja. Allahumma, amin. Kulolan penjinan sedoyo berjuang aswaja, dere aswaja, berjuang nganggo semampu nih. Ono sing nom nang Ansor, Banser, Ibnu, IPBNU. Iku krono kula penjinan sedoyo kepingin kewarisan, kemuliaan sing diparingake Allah dening dateng para ngalih ulama. Ibaratnya kita arep gandul sarunge, gandul kemuliaane para ngalih ulama. Para hadirin sedaya ingkang tansah kula mulyakaken. Ingkang satrasipun Islam mlebu nang Indonesia niku nggawa paham aswaja. Angel digoyang. Upama nang Indonesia niku kepingin dintai NO-ne niku kangelan. Selama isih ana pendidikan-pendidikan, isih ana ulama-ulama sing dengan ikhlase gelem berjuang mulangi umat tanpa mengharap apapun kejaba ridane Gusti Allah, angel. Mula tanda tetengere aswaja, kenapa kok jadi tetep urip terus angel dipateni? Krono siji memang nek ningali dawuhipun Kanjeng Nabi aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. If tarokotil yahudu ala ihda au sinten wa sab'ina firqah. Wa tarokotin nasoro ngalaihda ausin dan wasafin firqoh waqtarakotil islam ngalaihda ngalaihda ausin dan ngalasalasin wasafina firqoh kulluhum finnar illa millatan wahidah. Kanjeng Nabi dawuh perbedaan perpecahan itu tidak bisa dielakkan, tidak terhindarkan, pasti akan terjadi. Wong Yahudi terbelah, ana sing ngomong selit napa? 70 loro ana sing muni 73. Nang riwayat yo wong Yahudi Nasrani terbelah 73 atau 72 golongan. Kanjeng Nabi dijawab, Islam mengkuar berbelah-belah. Niku pasti terjadi pitung puluh telu firqoh. Bahkan wonten sing neliti saniki niki pun lebih dari 73 firqoh. Nang wono sapa mawon nek 35 pun enten. Iki wono sapa? Sing Islam beda beda. Nanging Kanjeng Nabi paring solusi. Kuwi golek to slamet carane melu rombongan sing paling gedhe al jamaah. Ning sedoyo lak ngaku gedhe, Pak. Sing mriko ngaku gedhe, sibe ngaku gedhe, berarti kula sing slamet. Iki ana ukuran. Aswaja gedhene aswaja niku sepanjang masa, setiap zaman, setiap masa niku ageng terus, ora tau cilik. Mboten tahu alif bahkan wonten negari Arab Saudi ning kebetulan mawon sing berkuasa niki agi ora sepaham estune penduduke sing mayoritas isih paham ahli sunnah wal cara kene en mung krana agi ora berkuasa dadi ora keton. Iku ten negari-negari Timur Tengah sing paling anteng ageng sak menika nggih paham aswaja ahli sunnah wal ning ewa semono kula panjenengan sedaya ora kena nggo alat menghina kanggo alat mencari permusuhan. Nyong bener kowe salah kowe kudu minggat mboten parek. Krono paham aswaja mudah diterima siji memang krono mayo ritas nomor loro bener-bener anggenipun meneladani Rasulullah lan para sahabat. Apa dawuh Rasul, apa dawuh sahabat padha diestokake. Beda karo paham sanes ngaku
paling sunnah rasul ning kadang-kadang ana sunnah ana dawuh nabi sing ora tunggu yo sunnah yo ingkar sunnah yo ngakoni kadang-kadang dawuh nabi ning ana dawuh nabi sing ora diakoni kaya ziarah kubur kaya mana kiban kaya tahlilan iku kabeh sumbre saking nabi kenapa mereka orang nek kula penjelas sedaya mengakui secara utuh apa kabeh dawuh-dawuh nabi lan para sahabat. Nomor kaping 3 ciri-cirine wong ahli sunnah wal jamaah niku ora seneng ngafirake musyrikake bid'ahake wong sing ora paham. Wong sing ora paham. Kono pahami ah. Ya wis, ora diantahinan ya wis. Ning ora sate kula panjenengan sedaya ngafirake utawa bid'ah apa maning wong sing lakoni dosa. Adi wae tekan nglakoni dosa, kok langsung wani ngafirake mboten. Sebab bisa jadi wong mau isih Islam, isih ngugemi la ilaha illallah, ming wae kalah karo hawa nafsu sehingga yo Islam yo nglakoni dosa. Para hadirin sedaya ingkang tansah kula mulyakaken. Lah cara berpikire wong NU niku wis pundi? Cara berpikire wong NU niku ana telu, minimal ana telu. Lan sampun kita praktekake ning ora ngerti ngono to. Sing pertama at-tawassut. Napa? Tawassut niku tengah, tengah, tidak ekstrim kanan, tidak ekstrim kiri. Niku ciri-ciri wong NU. Bab wonten paham-paham baru kula ora perlu maca sapa ning sing ekstrim kanan karo ekstrim kiri. Sing ekstrim kiri apa-apa haram. Musyrik, fitnah, keliru, kesasar. Tauhid, nggih mboten. Ana sing ekstrim kanan, terlalu ke kanan, apa-apa oleh. Apa-apa boleh. Wong sing berpikiran ngoten niku nggih pun wonten teng Indonesia. Ning kula panjenengan aja tiru tiru apa-apa kena sing penting suka sama suka lah. Apa-apa kena agar foto ridane. Contone contone napa? Mbah Kiai wis dawuh kan aja tuku kembang. Aja nukoni kejaba bakul kembang. Buah-buahan sing isih kembang aja dituku, kuwi engko kowe rugi sing tuku rugi atau merugikan sepihak. Giliran dong tukune murah banget, barang panen badhe gedhe akhire sing tangisan sing dituku. Utawa bar dituku kembangnya ambrol kabeh sing tangisan sing tuku sing dituku ning guyu guyu. Ning bagi wong sing ikut-ikutan ekstrim kanan, langsung nanti kan foto riba, ini foto ikhlas. Kono gelem yang gelem. Lah niki ora kena diri. Sing pertama cara berpikir yang aswaja, ini ku ciri-ciri ini at-tawassut. Tengah, tengah. Nomor kaping kalih at-tawazun. Dalam menggunakan dalil-dalil niku ditimbang. Jadi ora terlalu kaku ning ya ora terlalu lentur. Jadi ora nganggo sing enak-enak kok ning sing pahit-pahit moh. Dalil sing kira-kira pahit banget ora dipake utawa pahit-pahit terus neraka terus sehingga ora tau nyinggung swarga. Utawa crito ning swarga terus akhirnya ora tau nyinggung tengah-tengah. Kadang-kadang ya rokok, kadang-kadang ya cerita kesu warga. Loro-lorone diimbang. Men muncul sifat khauf lan roja, rasa takut dan rasa mengharap. Sing nomor kaping telu, cara berpikir tiang aswaja niku, sing kula pelajari niku, al-iktidal. Napa?
al-iqtidal niku tegak lurus jejeg membela kebenaran. Apa sing dadi kebenaran ni Allah kita bela. Apa kebenaran sing dadi kebenaran Rasulullah kita bela. Para sahabat bagi ngoten. Tegak lurus orang doyong kanan orang doyong ngiwo orang tekwipun nang samar kadang-kadang lah samar tak kau dihukum kira-kira nguntung nanyong ya tak bilani mati-matian akhirnya muni armoni haram oh mbak orang bilai armoni halal wong nyatanya anu haram akhirnya lah separuh lah haral akhirnya muni separuh haral para hadirin sedaya ingkang tansah kula mulyaken halal bihalal tradisi ugi tuntunan agama dawipun kanjeng nabi layat sulul jannah qati'ur rahim ora bakal mlebu swarga wong sing seneng mutus tali silatur rahim. Mutus tali silaturahim niku ora njur ketemu mlengos. Tanggane niku akhir repot gawe omah ora rampung-rampung kula jenengan ditulung jaluk pitulung kon ngrewangi padahal ora ana udur kok ora mangkat iki padha karo mutus tali silaturahim. Kuwi karep pengajian iki kursine urung ana sing nata tulunglah dicacah. Galak ora mangkat padahal ora ana alanganmu. Mundur. Akhirnya sing tongkon lak mandan menep. Mandan waduh dicocah. Putus iso mutus tali silatur rahim. Para hadirin sedaya kang tansah kula mulyaken, kula nyuwun matur dangu mboten saged. Namung menika ingkang saged kula aturaken, mugi-mugi silaturahim kula panjenengan sedaya dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Datus pasederekan dunya lan akhirat Allahumma tunggu muka-muka kita penyelan sedaya kanti derek poro ngalim ulama tansah dipun paringi barokah umure barokah rizkine barokah rumah tanggane barokah putra wayaipun Allahumma amin ya robbal alamin. Hadirin sedaya kang kita muliakan semantun mawon ingkang saged kawula aturaken sedaya kekirangan sedaya kekhilafan nyunakung ing pamuntun kita monggo sareng dongani auzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin sallim radhiyallahu anhu ajmain alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma aftah alina futuhal arifina bihikmatik wangsur alina rahmatak wadzakirna ma nasina ya dzal jalali wal ikram. Allahumma arhimna ilman na'rifu bihi awamiraka wa na'rifu bihi nawahiyak warzuqna Allahumma balaghata fahman nabiyyin wa fasahatil mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin wa akrimna Allahumma binuril ilmi wa suratil fahmi waftah lana abwaba rahmatika wa allimna asrar hikmatika ya rabbal alamin. Allahumma bihaqqil fatihah wa bisirril fatihah wa bihaqqin man unzilat alaihi al-fatihah antaftah lana kulla khair wa tajalana min ahlil khair wa antu amilana muamalataka li ahlil khair innaka waliyul khair wa dafiul kulli bu'sin wa dhayr. Allahumma ya man waffaqa ahlal khair lil khair wa a'anahum alaihi waffiqna lil khair wa inna li rahmatir rahimin wa ya akramal akramin wa ya akramal akramin taqabbal wa ausil sawab ma qara'na min al-Qur'an wa tahlil wa shalawat wa ghairi dhalik min ba'dil qabul qaddimna li sawab ruh habibina wa syafina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ila ruhi jami muassisi nahdlatul ulama khususon hadrotus syekh Mbah Kiai Hasyim Asy'ari wa hadrotus syekh Mbah Wali Rahmatullah wa ala alihi wa sahbihi wa ashabihi wa asma'in. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallallahu wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.